Jajale piye ya, Mas? Mantep aku. Iya, sayang. Makasih, Dik. Iya. Mas Dodok, Mas Komet, selamat malam sugeng Selamat dalu. malam. Selamat malam, Dalu, Macange Pak. Mbak Limbu, Macange Mbak Wilujeng Limbu. Dalu. Piye kabare? Sehat? Alhamdulillah, jenengan Sehat. Bapak kula paringi anu sehat nggih. Alhamdulillah. Seto, seto. Nek ngomongi genti-genten to. Lah ya. jenengan mau tangklete pripun? Lah wau Mas jenengan Komet, tanglet nek Mas kula mboten Dodok? jawab mangke kula salah. Cak Dodok, Cak Komet. Nggih. Lah nggih. Padha seger waras. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah sehat seger Sehat, waras, seger Pak. waras, pikantuk Nggih, alhamdulillah pangestu panjenengan kula Dalu punika sehat. saged Napa panggih meneh malih. dalu punika panggih melih kula remen sanget. Nggih. Tak wek-wek raiku. Eh. Monggo, monggo. Seneng. Monggo. Bahagia kita ya. Jak omong angel men. Lah jenengan lek ngendikan lak ngoten Cak Komet, Cak Dodok akhirnya sing semaur tiyang kalih. Oh ngono. Oh iya. Kedah nggih setunggal-setunggal. Siji-siji. Nggih, ngoten lho, Pak. Nggih Cak to. Dodok piye kabare? Alhamdulillah sehat wilujeng, Pak. Ah. Pangestu panjenengan. Iya. Jenengan dos pundi Pak Alhamdulillah pawartosipun? sehat. Sehat nggih. Ah. Alhamdulillah. Jaga kesehatan ya. Nggih, nggih. Saben dina awake dhewe iki yo ngene iki. Nggih alhamdulillah rezeki ngoten niku. Teko kene jam pira iki? Wau dugi mriki mun jam 8 wau sonten Pak. Jam Radian. 8. Jam 8. Ah, ah. Luar biasa piyayi mriki grapyak-grapyak Pak. Heeh. Saestu lho. Grapyak tenan kok. Grapyak Ora semangat. kaya wong kandangan kene. Nggih, piyayi kandangan niku wah sabar-sabar grapyak-grapyak nyedulur Pak. Tenan. Heeh. Kula nembe mawon transit teng wingking mriki. Transit kene. Bale desa nggih. Iya. Bale desane mawone megah luar biasa. Luar biasa bangunane. Nggih. Jos Enten asene enek asene. saking megahe Pak. Piye? Teng mriku enten kamar VIP. Ning ndi kuwi kamar VIP? Wingking Ning jero? kula buka jebret. Heeh. Lah kok isine toilet to, Pak? Kecelik kula akhire. Toilete ombo nir. Toilete kados niku lho kolam renang kandangan Ah, ah. luar biasa. Luar biasa. Toyone, Pak. Iya. Banyu kula nyala cret soer. Heeh. Wadem. Adem. Nggih lek teng mriku panas, Pak. Heeh. Pasugatane nggih banyu mili. Tumpenge keman. Tumpenge enten panggang, enten bucenge, enten Ah, ah. mie, enten wah luar biasa. Sing istimewa niku setunggal, Pak. Apa? Kopine wong kandangan iki jos. Kopine wong kandangan Kopine pait ora kaprah. Lali paling mboten diparingi lali ora gula. diparingi gula. Paling pesen kula nggih ngoten. Piye? Pait napa manis, Mas? Kula pait. Lah akhirnya tenan gak diparingi gula. Kowe apa to, Mas? Kowe apa to, Mas? Kowe iki? Wonge lali kita ora takoki aku. Lah nyapa? Bar kowe aku. Lho, ya ngene nyuwun sewu Pak Didi. Piye? Wong awake iki ya wong telu to nggih. Ah, ah. Wong telu ki kudu ditata. Ditata. Aja sampe omongan kados wau tumpang tindih. Heeh, dirungokke ora penak. Mboten kepenak sing mirsani mriku kalau piye kok omongan kok padha murat-marit teko ndi-ndi. Mulane kedah dikeki tata cara. Kae Komet yang njaluk ngomong. Pengen ngomong. Oh, Kei tata iya. cara Mas, Ya, mawa ditata. desa mawa cara, ya ta. Ah. Lek kowe pengen ngomong, nek aku ngendikan kali apa omongan kali Pak Didi, kowe ngomong nganggo kode Piye? kikuk. Kuwi apa kuwi? Kikuk berarti sing ngomong gantian. Ah. Aku mundur, kowe maju. Aku krumune kikuk ngono. Kikuk. Piye kikuke piye? Kikuke sing mentes no. Kikuk, kikuk. Kurang madhep rono. Kikuk, kikuk. Nah, madhep rono lambene. Kikuk. Nah, lambene ra nduk dawa. Iya. Dadi ben ketok mentese. Dadi kodene Kikuk. Ah, Angger iya. kikuk ganti sing ngomong. Ah. Nggih. Pokoke syukur alhamdulillah nggih Pak Didik. Saged ditimbali mriki bombong manah kula. Nembe sepisan mriki luar biasa. Nembe badhe macak, wah panitia teng wingking mriku banser nyuwun foto wonten wah enten tiyang 150. Wah iya, wong sing foto nggih, sing foto kuat. Teng wingking. Kikuk. Sing foto niku kuatah, Pak. Sing nanggap tesih arang-arang. Ning mboten masalah, dereng nggih. Durung. Piyayi mriki lek kadung demen, kadung seneng mesti ditimbali melih nggih. Nembe kikuk. Nembe kikuk kok. Tujuane kula kali jenengan mriki napa, Pak? Jalin silaturahmi, paseduluran. Lah nggih ngoten nggih. Kikuk. Wong sing kikuk. Kersane napa? Kersane lek kik. Asa. Nyapa mok bungkem? Arep omong mbok ganggu kikukmu. Tanganmu mambu telek. Lah ya aku berkongguri mone. Kikuk. Lho kok kikuk piye to? Lah piye iki? Iki Pak Didi, Pak Dalange kok malah Pak Kikuk. Pak Kikuk piye? Pak Dalang kok dikikuk iki piye to? Pripun Pak sampun kikuk? Lho kok sampun kikuk piye to? Sampun teng pun dangu nggih ning mriki. Wis marambah makaping-kaping aku pentas ana kene. Ning mriki? Heeh. Wo nggih. Lah ngejak awake dhewe kok lagi iki ya to. Lho, ancen pas sagete pas dina iki, Mas. Lho pirang-pirang nyangan tak hubungi ya ora iso, jadwalmu tempur penuh. Pancen kula nggih ngeten niku lho, Pak. Niki kan cara kembang itu mekrok-mekroke. Wah iya. Berarti iya. Heeh. Percaya aku. Apa? Tanggapan kula tebih-tebih. Adoh-adoh. Oh, berarti tegese iki papan panggonane saka Banjarnegara adoh Banyuwangi adoh. Mboten. Mate badhe winginane libur tanggal setunggal, tanggal kalih mboten enten, 3 mboten enten, sekawan nembe enten. Ngaten niku tebih-tebih niki sekawan enten mungkin malih wonten malih tanggal 9. Mas, kuwi berarti jobmu sepi. Ngono kok omong tebih-tebih iki lho kok sing penting sehat nggih Pak nggih. Sehat. Ya niki wujud kabulipun nggih menika sedekah bumi nggih Pak. Nggih, bersih desa. Bersih desa. Teng desa pundi? Kandangan to. Kecamatan ndi? Kandangan. Kabupaten? Kandangan. Kandangan kabeh gundulmu amblek no kuwi kok sok. Kediri. Kabupaten Kediri. Nggih. Ngapunten rati randat. Heeh, sababe? Nggih. Lah niki wau mampir. Mampir ning ndi? Teng Tambi dulu. Dadi kowe mampir rono median. Mampir ning lapangan kono median. Ngecek tadi. Mampir ning ndi, Mas? Tambi. Kuwi enek apane? Gak ngerti aku lagi rene pisan kok. Jaranan tempat wisata. Wisata religi. Wah, berarti kono wah pondok-pondok wakeh. Iya. Aku engko melok mampir ya, Mas. Iya, mampir. Penak ya? Penak, penak. Berarti ning kono suguhane akeh. Gapyak-gapyak kok. Gapyake piye? Iya, lagi kenal-kenal ora kok langsung monggo Mas ngono. Lah kowe terus piye? Aku yo langsung blunus ngono ae. Lah enek apane? Enek apa? Rena-rena to. Contone teh tawar. Weh, terus enek neh. Apa? Tawar. Lho, kok neh tawar? Teh. Lho, kok kuwi tok to, Mas? Ya guru kuwi tok. Berarti mari Mas barang kok. Dalem bakul mari Mas barang niku kono. Lho, masa enten? Bakul es mari Mas niku. Awakmu liwat lho. Liwat kono men gak percaya. Nggih. Mari Mas. Mari Mas. Berarti dalange ya kok kono. Ketok sampean ya pelakune. Sadurunge kuwi rono aku survei dhisik. Berarti ya kono padha ae. Sampean jebule ya njajah desa Melankori. Tempat-tempat golek pengalaman. Pancen teng mriku tempat pengalaman tempate jenenge Al Nikmat. Nyuwun sewu Pak Dalang. Nembe sepisan mriki kula tak pitepangan rumiyin kalih sedaya warga Kandangan mriki. Monggo. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang tansah kinurmatan, pripun Bu? Sampun ngantuk dereng Bu? Alhamdulillah. Adik-adik wis ngantuk purung, Dik? Alhamdulillah. Semangate mbok beno nek ngantuk ya turu dhewe to kok. Ngono kok mbok takokne. Mas, iki jenenge gapyak semanak kalih piyayi mriki. Lamis-lamis. Lamis-lamis lambe. Pun ngantuk lho, ketok padha ndelok kene kok pun ngantuk. Iki kabeh nunggu limbukane jam pira ta? Limbukane jam pira? Ih, lambemu kok sok. Kok malah ditakoni pun ngantuk. Lho engko nek ngantuk ya bubuk dhewe to. Iya, iya. Ngono. Ibu-ibu pripun Bu, sehat nggih? Lho, malah ngelokne. Wong kene karuan sehat madhep rene kok sok takok sehat anggap stroke. Anggere ini ki mesti sehat kabeh. Wong sing seneng tontonan ki mesti wong sehat to. Mas, iki jenenge menyapa warga komunitas. Ora iso nek menyapa kuwi. Masyarakat. Sapa? Niki sapa? Lah kuwi menyapa. Lah kuwi jenenge nyapa koclok kowe iki. Lambemu kok iso. Ibu-ibu ingkang rawuh kula nderek dedonga mugi-mugi ibu-ibu putra-putrane dadi putra ingkang soleh lan solehah nggih. Amin. Sing lengkap. Lengkap piye? Lah nek gadah putra anak urung. Mamane majer. Majer ya sapi to. Sapi ya, kowe. kapok kowe iki. Mandul, mandul. Mandul. Lah kurang lengkap piye to Mas? Wong ki yo Ya ndonga mesti apik. donga ora kulak ki sing lengkap mugi-mugi sedaya kemawon kula dongakake ingkang gadah putra dados putra ingkang migunani soleh solehah. Lah sing ra ndek putra, Ingkang dereng gadah putra monggo gawe. Kok iso gawe kok enteng men omonganmu Ya gawe. enteng to to. Gawe rumangsamu gak susah to piye? Angel lho kuwi. Susah apa? Lho angel lho gawe anak. Wong Ya Pak ya. nyun sewu lho ya. Piye? Mumpung neng kandangan tak omongi. Nyapa? Tanggoku ki enek omah-omah rumah tangga 5 tahun lebih. Nganten anyar 5 tahun kuwi urung duwe anak nganti seprene. Terus? No omahku dolan Heh. tak kei syarat sarana mulih meteng. Duh. Berarti Bar saka ngomahmu bar kok kuwi, Mang. ngomahmu Meteng. Meteng. Berarti iki kelakuanmu. Oh. Lah bar kok nggonmu kok mulai peteng? Nang nggonku ki karo bojone. Oh karo Wong bojone. loro ngono lho. Mbok kei syarat. Tak kei syarat. Meteng. Carane Carane piye? Gampang. Piye kuwi ben cepet Carane meteng? enek loro Mas, Mbak, aku ngono. Piye kuwi? Wong anak kuwi penting sebagai penguat dalam rumah tangga. Ya. Carane enek loro yaitu secara medis atau alternatif. Kuwi penting Nek untuk pengetahuan. Secara medis ki piye? Medis ya iso konsultasi kedokteran nang nggone kandungan. Antara lanang mbek wedok ki sing lemah sing ndi kudu diperkuat. Dites kesuburane. Iya no. Tukokne obat. Tukokne obat. Kuwi secara medis. Medis. Lah nek secara alternatif. Alternatif bisa diurutno. Oh pijet. Ora. Pijet terapi ngono kae. Terapi. Mboten usah. Nganggo minyak pijete nganggo minyak. Alah, aja lunyu aku tau kena kene kok. Dipelurut ngene, duwak ngene. Perkara lunyu. Oh, gain body, gain body. Aduh, aja. Lah diurutno kaya ngene to, Mas? Keweri. Lah diurutno piye? Diurutno ya mesti aku sik apa kowe sik terus dalange terus yoga-yoga sing ndi sing selo, sing nganggur, lah kuwi sapa ngerti apa Pak Lurah Celok. Heh? Kuwi jenenge bojo dienggo bancaan. Sing penting kan duwe anak. Anake wong akeh. Aduh. Asem ibu saiki iso kena meteor. Meteor apa? Kowe apa duwe? Ora duwe piye padakno kowe. Jere wis gak enek. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nyuwun sewu nderek ditepangaken Bu, Pak, menawi dereng tepang kula. Nami kula nggih menika Dodok, nami asli kula nggih menika Aliando Alcantara. Nggih Bu nggih. Buke kok gak penak cak Ibu. Kula ngomong Aliando kok buke Aku angger dhek kenalan aku melu isin. Meksa ngono lho. Lah iya. Aliando Alcantara. Ngono iki pantese bocah itu putih. Anake Cina matane rada sipit. Lah aku ya putih nek kok. Putih putih. Terus Gulu ora duwe Aliando. Wong gulu ya duwe to Mas, wong kene ya komplit to. Endi? Iki lak gulu. Oh, ora ketara. Lho, ora ketara piye to? Duwe gulu diceluk penak lho to. Piye? Celuken to. Met kok met? Dalem. Lho, aku ya padha, aku ya duwe gulu. Mbok celuk ya iso mlengak. Dok. Dalem. Sawake lho ora duwe gulu e. Eh, tak omongi. Apa? Iki ya duwe cuma kakean lemak aku. Kuwi ora lemah. Lah apa? Gaji. Gaji mbok kira bakso to piye kok iso. Alhamdulillah dalu punika saged pepanggihan kalih sedaya warga mriki. Ngapunten ingkang kathah, ingkang baku kula namung saged nderek dedonga mugi-mugi sedaya warga mriki tansah pinanggih bagya mulya, hayom hayem tentrem Allahumma. Amin. Kang, kata-katane piye, Kang? Wih, Kata-katane ngene, Kang. Kang, kata-katanya Kang. Mangan siwalan cacahe siji. Cakep, Kang. Kowe ngomong ngono ae saiki. Cakep, Iya, Kang. Cakep. Mangan siwalan cacahe siji. Cakep. Mugi-mugi warga kandangan tansah pinanggih atau tansah kathah rejeki Allahumma. Amin. Mangan siwalan cedhake sumur, Kang. Mugi-mugi sedaya warga Kandangan tansah panjang umur. Allahumma. Amin. Ganti kowe Mas, ganti kowe Mas, ganti Mas. Kata-katane Kang, Kata-katanya apa, Mang? Kancaku mangan mie sukses malah bangkrut. Duh. Kata-kata kok gak membangun Lah, kowe belas kata-kata to, Pak? nadamu ya ngono. Kok gak ndongakno kata-katane iki sing genah ngono lho Lah kok. aku tau krungu nang TikTok ya ngono. Piye kok so? Kang kata-katane Kang. Nada-nadane kan ngono ta. Kang ganjaku omongane keduring kesamber bledek, bongko. Ya anten po cangkem jane Lah kok. cangkeme keduring rasane tanggane kowe iki lho ndang ngluk salam dhewe kono lho. Kowe iki sapa, jenengmu sapa, omahmu ndi, Ah, wis padha ngerti kok. Wis padha ngerti ye. Piye to? Lagi pisan lho Mas panggil masyarakat Kandangan. Hafal. Tak takletke kalih warga mriki. Ah, jajal. Nyuwun sewu ibu-ibu ingkang teng mriki sampun tepang kalih Mas niki napa dereng? Dereng. Pun kenal napa dereng? Dereng. Urung nok celuk. Ha iki tok lho liyane. Liyane. Wis kenal kabeh kok. Seliyane Jajal tak mburi. nyuwun sewu sedaya kewan ingkang teng wingking pun tepang kalih Mas niki napa dereng Pak Bu? Ya ra. Dereng no kok. Masa ta? Ah, kowe iki lambemu. Ya tak kenalan, tak kenalan. Tak kenal. Ada pepatah mengatakan tak, Tak kenal maka tak sampluk. tak sayang kok tak sampluk Sayang. gitu kowe iki. Duh. Kenalan kok malah gereng gerugu. Nata swara. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Ki wayangan apa pengajian ta sing? Duh. Mas kowe aja cengengesan, ibu-ibu wis Malah terkesima cengengesan, seneng lho Pak nggih. Aku kudu guyu. Aku kudu napuk kowe, teruse iku lho. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah ki lho piye to bocah? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Nyun sewu nek enten salam ampun cengengesan. Dijawab. Salam niku saling mendoakan. Lambemu ku lho kok mbayani. Wong sing keliru ki kowe to Mas kok malah. Keliru piye ki mukadimah kok keliru. Mukadimah ibu-ibu guyu perkara kata-katamu kuwi salah. Kata-kata piye to? Kuwi lho sing mbok ucapno salah, mulane ibu-ibu guyu. Sing piye to? Apunten Pak, kula benerke nggih. Benerno to? Wong nek sekolahe bayar marmut yo ngene iki lho kowe iki. Pijet. Pijet ngene lho sing bener. As-sholatu was isik to tak warai isik, kamu diem dulu. Yo. As-sholatu wassalam. Komet. Apa? Kamu jangan umi-umi dong. Kamu umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Kowe kenapa? Mambu tahu. Karek nyedot rewel kowe iki kok. Nyedot iki wangi mono. Mulane to meneng dhisik ben aku ki ngajari awakmu. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin ngono lho. Wah lah kurang ambiak. Ambiak ki pari to piye kok ambiak ki. Anbiya. Iya. Apa? Ambiak. Eh? Anbiya. Iya iya. Apa? Ambiak. Anbiya. Ambiak. Anbiya. Amma ba'du. Duh, ki apa to bocah ki? Bocah ki Langsung dijujuk. Lah kok langsung dijujuk gurine tok iki piye to bocah Para ki? bapak-bapak, Bapak. ibu-ibu tembuti, Pak. Duh. Kowe ki ape piye to Mas jurusanmu ki? Iki teknik komunikasi dengan penonton. Ngono kuwi. Bapak-bapak, ibu-ibu kula teng mriki, jenengan teng mriku. Dalu punika mriki lan mriku dados tunggal wonten ing papan panggenan nggih menika saged ndongaaken masyarakat Kandangan, desa Kandangan dados desa ingkang maju. Maju malah dalan ku lho embong. Maju teko kono gak mobil bres bres bres. Mbene kene wae. Ngriki mawon. Sing penting kowe kok goblok ngono to kok. Lah piye wong Pemerintahane maju, pembangunane maju Allahumma. Amin. Ingkang mandegani inggih menika Bapak Kepala Desa, Bapak Endro. Menika matur nuwun Pak Lurah, Pak Kepala Desa. Lah kowe kok wis Kandangan. Kok wis ngerti Pak Lurah Pak Hendro? Alah ngapal aku jagong kok. Jagong kalih Pak Kepala Desa. Nggih no. Peh peh peh. Berarti Pak apal. Apal. Eh. Pak Kepala Desa Pak Endro. Cari ing ngriki Carike sinten? Sunarto. Lah kok apal lho Gak kowe? percaya takono. Nggih to Pak, leres to menika sekdese Pak Sunarto nggih. Wah, lah sepurane lho Mat kowe kok. Ora dadi apa-apa. Alah, lah. Lagi ngerti pisan e sombong ora kaprah. Pak Carik Pak Sunarto. Sunarto. Kowe kok yo ngerti lho, Mas. Jagong wong ki srawung ngono lho. Jajal nek iki tak takoni neh sak teruse iki. Apa? Sapa sing dadi bedan kene? Haha, karo nek gak ro mripate api nglumpuk klerak-kleruk kaya nyuloh kodhok. Ora roh piye yo. Sapa Bu bedan kene? Bu Muharti. Leres, Bu. Bener. Sepurane tenan yo, Met yo. Ora dadi apa-apa. Alah ngono nah. Kowe kok ngerti lho bedan barang kok yo Aku paham. apa lho sing ra roh? Berarti wis piyayi mriki apal kabeh kowe. Kabeh wis tak survei. Nah iki mesti kowe gak ngerti. Aku ngapalno kuwi tok lho. Berarti apalmu sithik tok. Ya. Jajal sik aku takon meneh. Sapa sing masak ning mburi kono kowe nek ngerti? Iki aku ngerti. Sapa? Maktun. Soalnya aku ngerti kenapa? Kenapa kok ngerti Maktun? Aku bar diseneni. Lah lapo? Lah, aku ditokne kono to, Pak. Heh. Lagi ngene kok. Eh, Mas, Mas, hop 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 hop. Metune kono lho, metune kono lho, metune kono. Ya ampun. Lho, kuwi mau Maktun. Sing ape njaluk masakan ya sapa? Aku liwat dilu ae ape. Kuwi yo kowe iki sabar Maktun salah. Hop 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 hop. Metu kono, metu kono. Bener Maktun, aku kula Tun, mboten metu, nyalahke Tun. Mak. Apa iki? Aku Kula mboten nyalahke Maktun, Mak. Heeh. Anu Pak kok. Lah ya. Sing Soale siji ya ngono. sing siji piye? Panjak ya. Lah kowe jawab piye? Oke. Masa Sopo kuwi? Enek engko tak anu wonge pokoke bunder lho. Kaya apa? Urung tak Kaya apa? Kowe lato-lato. Kuwi perangkat kene celok. Ayah ora urusan. Wong paling gak badhe teng pundi lho ngono kok. Panjak. Modele iki lho piye aku kene. Kowe yo jawabi. Aku ya oke aku. Akhirnya disalap di. Kono ruangan tapi ber AC. Lek kula mboten. AC-ne rusak apa piye to? Lah nyapa? Kok muni krok. Krok. Nyun sewu Pak, niki kula bener iki. Apa? Kuwi mboten AC rusak, Pak. Niku enek wong turu ning kono, wonge gedhi. Nek turu ngorok. Sik. Jadi iki nganu, klambine putih. Mboten. Mboten ireng, Ireng, ireng. Ireng, enek gambarku. Nggih. Enten tulisane Didik Wibisono. Kuwi Mosok wonge teko. Bojone Wiwin lho. Bojone Wiwin. Oh, alah tak kira merek AC. Apa nek merek AC kok krok. Krok lambe. Lah terus mburi enek krek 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 ngono ki. Kuwi sekrenge pedhot. Tak tapuk kowe iki lambemu. Nggih sepuntene ayo. Tapi kula mboten nyalahke Maktun. Heeh, Mungkin piye? wau. Apa? Soale Maktun pun trauma. Wau pas masak sonten jam 6 magrib. Heeh. Wonten kucing liwat srundul-srundul mangan iwak. Lah iki dikira kucing anggora. Bener Maktun kuwi. Woi api-api oh kucing anggora iki pantese awakmu lho. Lah nyapa? Kucing anggora kae irunge piye? Pesek. Pesek. Pipine Maju. Lah iki. Wah, kucing anggora kae pesek, pipine maju. Iki cah cilik-cilik bareng tunggale. Lah iya, lah pancen kaya anggora ya, Dik ya. Heeh. Hidup anggora. Hei, apa kuwi hidup anggora? Wong kene mawon nek sing rasane ibu-ibu lho bener. Ya apa? Kuwi to dagelane dodok. Kok saiki malah ketok putih awake lemu kok kaya dagelan kondang saka Mediun. Kok Kaya sapa? Kirun ngono. Kuwi ya dirasani. Aku. Kuwi lho kaya kancane Kirun ya. Kaya sapa? Kaya kirik ngono. Ora apa-apa kowe karek Iya oke ra apa-apa. ki mau Maktun sing masak. Ming masak to. Kowe kok ya ngerti perkara bar diseneni. Bar diseneni ya. Lek aku takok siji pisan kas nek kowe iso bayaranku dina ki pen. Catetane entek muk teko Maktun tok. Ora mbadok lho. Ora masalah disekseni piyayi mriki disekseni palih Pak Didik. Tenan ya. Tenan. Ayo. Sapa sing dadi tukang pijet kene? Geblak kowe. Kowe ra mangan. Ya. Bayaranmu tak pek. Monggol Aku lagi bar pijet kok. sapa e? Sudiono Gundul. Takono. Nggih, Bu Leres. Ora bayaran. Ora no kok. Iya no. Bener mboten, Bu? Lho, kupinge bosok bocah iki. Nggih, nggih, nggih. Iwangi aku to, Bu. Wes aja bayaran ya. Eh, aku- Disekseni Pak Didik, sekseni para penonton. Aku sesuk bayar Bank Mekar e. 75 ya. Wah, lah 75 aku cek torok akeh kuwi. 250. Ah, yo tambahi to 750 lho. Oh, makane. Ora masalah, ora masalah. Iya ya. Dongamu apa kanggo warga mriki? Apa? Lho kok apa piye to kok sok? Ya paling gak dongane apa ben piye ayo ngono to. Lah masalah iku lho, aku ndongakno keluargaku ora berhasil kok. Ndongakno wong kene. Lah nek trimo golek donga ya nanggap kiai. Lho, maksude ora ngono. Lah piye to? Tegese ki awake dhewe ditimbali mriki iki kon piye ngono lho, Mas. Ya kan ngene iki, guyonan suka parisuka. Maksude sampean sangumu apa rene iki? Ya dhuwitmu. 300 to, biasane 500 ki 300. Maksude kowe ditimbali mriki ajeng maringi napa ngono lho, Mas? Lho engko ki awake dhewe arep-arep diparingi. Ya ampun. Kok malah maringi? Jelas kowe kok angel men to. Angel lho. Maksudnya ditimbali mriki ben suasana ketok mekan, ketok abyar ngono lho, Mas. Oh dipasangi lampu tuh. Awake dhewe sebagai pengorek, oh disumet dibong. Terus ngebong dasmu pisan kowe. Lho kok gembira men to kowe? Maksudnya do didongakno piye ngono lho, Mas, ben Lah kowe piye? iso apa ora nek iso ya mbok kowe kok. Ya mugi-mugi warga mriki guyub rukun. Ngono kan ya apik to, Mas. Ya sehat, ya waras nggih, Pak nggih. Bener. Sakniki sehat tok nek mboten waras wah repot. Sehat tok ora waras ya repot. Lah nggih, waras mawon mboten sehat nggih malah repot. Kudune ya sehat, ya waras. Khususnya ibu-ibu mriki, mugi ibu-ibu mriki tansah sehat, panjang umur, waras, anggenipun nyambut damel diparingi lancar Allahumma. Amin. Pokoke ning desa utawa ning Lah kowe kampung. iki ndongakno kok enek kususe iki lho. Lho, ning ndi nggon, Mas? Ndongakno ya kabeh. Survei membuktikan menurut BMKG. Lho, apa e? BMKG barang. Menurut survei kula, Pak, teng desa pundi mawon kok ibu-ibuke kuwi guyub rukun, iso srawung, iso raket karo tangga teparo, insyaallah desa kuwi bakal maju. Soale apa-apa kuwi sing nyekel wong wedok. Nggih napa mboten? Apa-apa sing nyekel wong wedok. Wong wedok jenengan tanggapan teng mriki angsal dhuwit diparingke sinten? Bojoku. Bojoku wong wedok sing utama, Mas. Tapi sing nyambut gawe Wong lanang. Lah iya. Utama ya wong lanang. Ya ora iso to, Mas. Nyuwun sewu kula jelaske, Pak. Piye? Wong wedok karo wong lanang kuwi sing diutamakan dalam rumah tangga adalah seorang wanita karena wanita itu pekerjaan yang paling penting. Contone mawon, wong lanang iso sukses contone kowe ya, iso ketok resik, ketok bagus, licin pakaianmu kuwi minangka berkat wong wedok. Ngapa? Jasane wong wedok disetelikakno wong wedok, ya apa ora bojomu sing nyetrika? Ora. Aku laundry yo. Bocah mampu. Duwe enak-enak butuhan ra patek enek lho. Lah. Apa kowe sombong men. Wis apik dhewe kowe. Ya apik pancen Iki tak omongi Mas, tak buka ning gone kandangan kene Mas. Bukaen. Kowe iki lho iso kaya ngene ketok awakmu apa iki ketok gedhe ngene iki. Kowe tangi melek sapa sing gawe kopi nek gak wong wedok? Alah wong perkara kopi gawe dhewe iso aku. Piye? Kopi karek nyetekno kompor kei bubuk kei pasir dadi. Pasire pe ngecor kowe. Gula pasir. Lah. Gudeg ngono kok. Gudeg piye lah kowe ngomongmu pasir kok. Oh, gulane tak susulno. Berarti bapak-bapak wis jos dhewe. Ya jos kepala Hebat rumah dhewe. tangga e. Kepala-kepala Mas, tapi nyuwun sewu, kowe tangi melek digawekno kopi. Kuwi esuk lho, pengen maem, pengen sarapan, sing gawekno ya ibu-ibu, kowe jek ngrepoto wong wedok, Mas. Ora tau ngrepotno aku. Kok rong tau ngrepoto piye? Panganan aku pesen. Apa jenenge? Apa ae pokoke pangan pengen apa pokoke teko. Jenenge apa? Suruh order kuwi. Eh? Apa? Order Piye-piye? kuwi. Lho panganan teko dhewe pesen teko dhewe. Wah, kowe zamane online to saiki. Lah iya Kowe nek jenenge wis apa? Sing order kuwi awake dhewe pesen apa pamane pesen kare apa wis pokoke terserah. Jenenge apa? Jenenge apa? Order kuwi lho. Order-order ndasmu amblek kuwi. Pokoke der-der ngono to. Deder-deder delivery order. Lah iya kuwi lho. Lambemu. Ora ngerti no kok so. Lah iya aku gak tau ngrepotne. Tapi nyuwun sewu Pak Didik, niki kula jelaske. Heeh. Wong wedok ki tetep diutamakna dalam rumah tangga. Ya. Soale apa? Wong wedok ki nyuwun sewu kowe duwe anak apa ora? Ya duwe. Sing bobot wong lanang apa wong wedok? Wedok. Lah iya, wong wedok ki mbobot meteng 9 wulan 10 dina, kuwi berkat jasane wong wedok. Kowe nek gene wong wedok, apa gawe anak kondi Mas kowe? Lah wong wedok nek gak wong lanang setor material apa iso meteng? Potonganmu kaya ngono ki rasah kemlinthi. Wong kabeh ki bekerja sama. Bekerja sama tapi sing hebat ki wong wedok. Ya aja diremehno bapak-bapak no piye. Aku ora ngremehno tapi dina ki sing hebat tetep wong wedok. Hebate. Penguasa dunia. Uluh. Penguasa dunia. Lah piye penguasa dunia? The Lho, power. tepuk tangan Ibu-ibu. Lah. Ayo ki wedok kabeh hak. Ayo wong wedok ki penguasa Jane saiki. sekali-kali sing cedhak kene bapak. Ora iso. Oh, Terus. Kowe tak omongi, Mas. Aku anggere ibu-ibu nang ngarep malah sedih kabeh. Lah apa? Lah apa, Mas? Tahu Pak munggah ini njaluk lagu apa, Mas? Lali Janjine ngono. Lali Janjine. Sing nang ngarep ibu-ibu gek ngemiki anake. Muelok joget. Ngene lah anake iki lho to. Anake piye? Bingung. Ora pas-pas. Mbok tulungi akhirnya, mbok tulungi. Tak tulungi terus tak pasno. Berarti kowe kan demek barange wong liya kowe. Ora ya tak uti-uti. Tapuk sisane. Apa nek keduduk? Ya ora ya dipasno dhewe kok sok. Lele. Lah nek aku ngepasno apa ya? Kowe iki mbok ya aja kemroh, aja angkuh, aja sombong. Sing sombong iki kowe. Hebate wong wedok tak omong le. Apa? Kowe iki saiki manggon ning ndi? Lho, matane Matane dhewe kuwi kok iso panggung ngene lho. Panggung ki nemplek apa? Nemplek lemah. Lemah sing gedhi dienggo wong sak donya jenenge apa? Bumi. Bumi ki wedok, Mas. Bumi. Ora enek sing jenenge Pakmi. Rungokno jithok mule. Krungu, Bu. Eh kowe. Eh? Kowe iki lho kok malah ibu-ibu mbok seneni iki piye? Bumi. Bumi hebate wong wedok ku lho dienggo wong sak donya. Gudi ya. Gudi jenenge bumi. Enek apane jero? Enek minyak bumi. Carane njupuk. Diborno Sing duwe bur. wong lanang. Bu, monggo ngebur piyambak. Ayo. Ayo ngebur dhewe, tetep butuh bapak-bapak to. Aja sombong kon. Sombong. Surabaya kok. Lambemu kok sok. Aja sombong. Sing becik ngono lho kok. Ya, ya. Awake dhewe nyuwun sewu Pak ni paring Piye? panglipur nggih. Heeh. Nggih enten guyone, nggih enten tembange. Nggih. Nyanyi, Mas. Moh. Lho kok moh piye to? Nyanyi. Lho aku moh kowe bingung lho. Yo. Nyanyi yo kowe sik lho. Kolaborasi aku sing nyanyi, awakmu sing MC-ni. Oke. Yo kene di MC-ni sing apik. Iki lho lurahe muring-muring. Ayo ndang. Iya ya. Iya. Riwis ya. Oke. Iki tak siarno cara apa? Secara dangdut ben ketok megah meriah. MC Yo. dangdut. MC dangdut nggih, Pak. Mm-mm. Yo, nadane ngono sik. Iya ya. Yo sing gedhi. Yo. Kurang gedhi. Yo. Tambahi. Tambahi. Lho, eh. Yone iki lho digedhekne kok tambahi. Yo. Yo. Kurang serak sithik. Yo. Ngeten. Yo. Tambah ngeten. Ngeten. Lah wis metu iki. Kok iso mok tokne iki piye to iki kok. MC kok diatur. Yo. Yo. Supaya kandangan malam ini benar-benar bergoyang. Asik. Kandangan benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu artis cowoknya Jawa Timur Indonesia cow. Ada siapa dia? Hadir dari kawasan Bojonegoro Jawa Timur Indonesia cow. Mas. Eh? Kowe MC kok malah cengengesan dhewe piye to? Lho MC dangdut kudu guyu. Dangdut guyu ya kenek ning guyune aja dawa-dawa sithik wae. Oh, kaken to. Kakean sithik wae. Baik saudaraku semuanya, Tak panggilin salah satu artis cowoknya Indonesia. Yang satu ini tentunya spesial untuk Anda semuanya. Supaya kandangan benar-benar bergoyang. Benar-benar berdendang. Piye? Kowe iki MC apa tukang abab wong to? Jere sithik ae. Maksude aja sithik ngono, Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Eh? Sedeng. Lambe mbok uthik-uthik. Yo, malam yang sangat istimewa. Ya dalah. Ada salah satu artis cowok kondangnya Indonesia. Hadir di kawasan kandangan tentunya spesial untuk Anda semuanya. Ada siapa dia? Artis keluaran dari Bojonegoro Jawa Timur Indonesia. Kena mataku eh. Ben PC ya wis. Kena mataku iki lho. Sijine tambahi meneh. Aduh malah ra roh apa-apa deh. Ben ilang kabeh. Artis yang ditemukan dari Indonesia mencari zakat. Oh, Indonesia mencari bakat. Bakat zakat. Indonesia golek zakat iki. Mbok anggap zakat fitrah. Sing ngendang ngonyek tenan. Enak piye? Batine kowe kok miskin ngono. Indonesia mencari zakat. Ya lambemu kuwi sing kleru kok Indonesia. Artis yang sudah tidak anjing. Asing. Eh? Anjing ndilati kowe kuwi. Sudah tidak asing. Yo, ada Solodong. Wah. Sapa jeneng panggung? Aliando. Oh. Aliando kaya naga ngono. Mangkok. Mangkok nggo ngepruk cengelmu kuwi. Dodo. Untuk Anda. Dung, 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 dung. Ketek, gendut, ketek, gendut, ketek, gendut, ketek, gendut, ketek, Kaya tau ngerti. gendut, ketek, gendut, ketek, gendut, ketek, gendut, ketek, gendut. Hei, Ayo. Kri Sukri. Piye? Apa nek kok? Sampeyan mau teman, Mas? Apa to? Kendang kok ketek genduten. Duh. Ketek genduten. Krungumu apa ta, To? Kendanganmu ku lho ngenyek aku. Piye aku? Ketek genduten. Astagfirullahaladzim, ora ngono. Lah piye ta? Kuwi pancen kendang. Sik ta baleni ta. Kowe aku gak Krungu ngene ya, kok. ngene ya. Ya. Aku meneng ya. Ya. Kono tok ya. Kena ya ketipung ya. Yo, ada Cak Duduk. Iya, ora. Angen-angen e. Mas tak omongi Mas, iki ora kethek, iki kingkong. Anu Mas Jumali, Jumali sapa? Ketipung mudal, Mas. Jalukanmu piye? Yo, Sing keras. sing keras. Oh ya. Oke, soalnya aku penyanyi lagu dari Amerika. Heeh. Judulnya Ruh we. Sik to, Met. Napa to? Nek ketheke gedene sakmene. Lah nggih. Jenengan bayangne napane? Lah iya kuwi wite lho ora mesakne. Wah, yo ngerusak wit, Pak. Mesti. Ki dalang yo nyelkit omongane. Yo, tapi masuk Sampeyan akal nurut sih. dicipok kethek, Pak. Mriki kula cipok. Bapak Ibu mang bayangno ketheke gedene sakmene, pirang pang wis semplah mesti. Ora apa-apa jenenge kethek meteng. Puas sampean. Sak gedhe-gedhene kethek meteng der enek sak padha kowe. Ya, Tek ya. Matur nuwun, Tung. Apa ya? Lutung. Kacane berarti. Yuk, Sing keras. sing keras. Oke. Karena saya akan menyanyikan sebuah lagu nuansa rock. Rock. Oke. Yang asli dari Amerika. Amerika. Judulnya Apa? Oh Yes. Oh Yes. Oke, ya. Yo, ada siapa dia kalau bukan Cak Dodo. Keras. Keras, Mas. Duk, tak, duk, duk, tak, duk, tak. Come on. Aku bagian apa iki? Heh? Aku. Kowe bagian nyekel. Nyekel apa? Nyekel strom. Bongko wis. Come on everybody. Kandangan istimewa, so. Yo. Kondangan hebat. Yuk. Rock. Yeah. Rock. Way yo. Way yo. Away yeah. Away yeah. Rock. Hey. Away yeah. Hey. Away yeah. Isu jakune kluruk. Krungu suarane kating kemrusuk. Awe yes esuk jagone nelek. Wis dereng nyanyi luar negeri. Amerika, Mas. Amerika apa? Ai wae waya. Kuwi jenenge ing wayah esuk. Lah ya Amerika kolaborasi karo Didi Kempot. Kapan? Padune ra iso. Lah kowe apa iso? Lah, lah nyanyi aku kene urung lahir nyanyi ya. Tak siarno. Iya no. Oke. Innalillahi. Mau. Piye to aku yo gak ngerti kok. Oh, sono innalillahi. Yo maaf. Alah maaf dong. Innalillahi wong mati to to. Iya maaf ya Ada Kak. kancane sono innalillahi. Cucup Dede nggak boleh marah. Ayo nanti karo marah diencloki bledek lho. Ayo. Diencloki bledek. Gosong. Gosong lho. Gak mencelak tok kok. Gak bledak saya. Baik, Bapak Ibu hadirin semua yang berbahagia, langsung tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cok. Binatang yang satu ini Kucing. Binatang kok wae. Lah kudune bintang. Lho bintang ki cerah. Lah kowe peteng kaya jeding kok. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini, Cok. Artis yang berkirut ini, Berikut ini artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana, maling lho kok. Lah piye? Terkenal. terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat. Piye ta? Akhirate ra usah. Akhirate ra usah. Yuk tak panggilin artis yang mempunyai julukan dengan nama Siluman si Kepala Naga. Nyuwembur Masih kepala naga. Nggih enten lho Pak niku. Iya, ben penasaran. Ben penasaran sing adoh-adoh. Kalau ayo ning gone balai desa Kandangan enek apa? Enek artis ndase naga. Lho, rame kok. Yuk kita sambut ada siapa lagi kalau bukan Jago Komet. Sebuah lagu. Ngene lho, lagu pertama. Iya. Mantep ta? Aiwa yes. Aiwa yes. Iya. Sebuah lagu dari teman saya dari Hollandia. Siapa? Belanda. Oh, Belanda. Yang berjudul Sandai. Alright. Good night for all Kandangan. Yo opo kowe iki? Asik. Sandale sapa nangis sar meja sandale sapa kiwa Sedaya. Kuwi ora sande Inggris, kuwi sandemu sandale sapa? Lah timbang aiwaya Sande kok sandale sapa? Ayo nyeluk kuwi lho. Ayo niki ditanjake nggih Pak Sindene. Ya. Ingkang sepisan kangge gebrak, Pak. Oke. Kula milih nggih mboten ana apa nggih. Heeh, wis sing ndi? Wis, wis pilih sing ndi? Bebas. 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 Milih sing ora lara. Lho, iki kabeh sehat kok ora lara piye ta, Mas? Niki mawon nyuwun sewu Mbak, niki sing niki Mbak Susi nggih. Susi. Mbak Susi kula aturi jumeneng nggih, monggo. Yuk, monggo. Ada siapa dia presiden cantiknya Jawa Timur? Ada Susi. Hei. Yo yo yo. Selamat malam. Nji, selamat Mbak Susi, malam, nggih. Cak Dada. Nji. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mbak Susi, apa kabar? Apa kabar? Baik. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat, seger waras. Dugi mriki jam pinten Mbak Susi? Antawis jam 6 wau. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lancar nggih perjalanan nggih? Perjalanan lancar nggih? Lancar. Kira Nyapa to, Mat? Kowe omong apa ababmu badhek e? Gak krungu. Gak krungu. Enggak mesti. Ah, kupingku mbok mut goblok e. Omong karo iki latah ngono lho. Oh, latah ya. Mbak Susi selamat malam. Injih, Cak Malam Komet. hari ini Nggih. ketika berjumpa denganmu rasanya lain daripada yang Kok lain. begitu kenapa? Ya ora enak to. Dek ngono. e. Iki ngono kuwi. Mbak Susi, Nji. sudah sering di sini ya, job di sini ya? Insya Allah sudah. Lama ya job di sini. Iya ya? sudah. Dua Berapa kali. kali? Oh, dua kali ini. Ayo foto-foto. Biasanya naik apa ke sini, Mbak? Ah, ya sama rombongan. Mat, kowe karo. Apa? Gandul-gandul. Maksudnya awake lho iso apik. Iya awake Wis kuwi tak gandeng awakmu. Eh? Ben ketok cocok, ketok chemistry-ne kena iki. Aku kok kene. Iya. Boleh matur nuwun. Nyun sewu Pak, kula tak nggih milih ki Mbak Pilih kersane. seleramu sing ndi? Nyun sewu Mbak. Tenan dok, tenan pikir-pikir lho kowe. Iya, iya. Iki Iya. ku aku. Heeh. Aduh, matur nuwun tenan kowe. Lah kowe gelem apa ora? Aku to. Iya. Heeh. Lah yo iso Ya diglethuki. betah kowe. Ya sesuai betah. Nyun sewu Mbak, kula pareng anu jumeneng nggih, nyun sewu. Nggih jenengan. Heh. Dadi ben pas awakmu siji, aku siji. Nggih ngapunten ya Pak Didi nggih. Lah, Monggo. Pak E. Heh? Pak E. Pak E urusane debok kae. Urusane Pak Dalang kan debok. Nyuwun sewu. Radi mriki nggih, Mbak. Ngapunten ingkang kathah. Nggih. Nyuwun sewu paring asma Mbak Santi napa nggih? Nggih, leres. Alhamdulillah. Pidalem saking pundi? Kula saking Mojo, Mas. Oh, Mojo. Nggih. Nyuwun sewu lek angsal tangklet jenengan pun gadah pasangan apa tasik single? Kula Nggih. Iya. nggih, pripun nggih? Pripun? Aku yo isin lho, Mas. apa Dereng yo gadah pasangan? kene. Dereng gadah pacar nggih. Dereng. Waduh gendeng. Lho kok gendeng piye to? Lah kuwi nyapa? Bahagia. Bahagia kok wah nek kene kok gelem kok. Lho, carane to ya ditakoki dhisik. Nyuwun sewu Mbak Santi. Nggih, Mas. Astane jenengan sing tengen pundi nggih? Niki. Oke. Ame mau pijetno mesti. Pijetno piye to? Lah kaya ngene iki ya dirayu. Oh. Dik Susi Santi. Kowe cek mikir kene we. Kowe cek gong iso move on-e we. Kowe rong iso move on-e we. Aku dengi move on malah enek pesawat keserempet. Maaf Mbak Santi, kadang nggak memang apa-apa, S sama-sama S-nya ndak masalah kan? Enggak apa-apa. Yang penting kan aku orangnya setia. Anu, Dik Santi, Dalem. kamu tahu nggak? Ayam bener. Kayak ranti dosa. Ini bener iki asli. Ayam bener. Maktun, anakmu Maktun. Maktun sapa cek iki anake Narto? Dik Santi, Dalem, Kang. kamu Mas. tahu nggak kalau kamu aku ibaratkan itu kamu adalah seperti yang ada di langit. Kamu Apa aku itu, ibaratkan Mas? sebuah bintang, Bintang. aku sebuah bulan. Wah, samber bledek bongko. Yo, nang dhuwur ah. Oh iya. Oh, Kayak pas tonggo udane deres sirik yo. Duane deres. Sirik. Udane Dik deres Santi, bledek. Dalem, Kang Mas. Ibaratnya kamu adalah sebuah bunga. Bunga. Aku adalah sebagai kumbangnya. Kamu mekar, aku ngentup. Urung sampai mekar tak babati. Tek Tukokne rondap yo. Ya, rondap. Heeh, Sing rondap. wedok ya tunggal. wayahe iki. bersih desa. Heeh, kabeh ya diresiki to ben Diresiki. bersih. Nyapa to, Mas? Nggak usah didengarkan. Memang itu keluarga melarat seperti itu, Dik Santi. Melarat, yes. Iri, Dik Santi. Melarat kok bangga. Agak Yang penting sini aja, kompak. agak sini. Agak kesini ya, Dik ya. Iya. Dik Santi. Lanang wedok padha. Padha ae. Ibarat kita jalan-jalan di mall, kamu sebagai sepatu, aku sebagai kaos kaki. Ambune le. Sasi ra diumbah. Lah iya. Oh. Awake Jorok. dhewe sok jalan-jalan dhewe ya Mas Iya, yo. Awake dhewe. Yo cah Eh, Dok. kene. Urung aku tak giring dhisik. Giring pitik ya tau tak Pitik, giring urung kenek wis dipek kancane. Ya. Wis enek truk liwat, kenek truk penyet titik. Tas dong mangan. Aja kulino mbok giring, tembak Suwen. langsung ora gelem tinggal. Nah, aku lho golek. tak giring alon-alon ya ta. Ya. Lah kok dipek kancane? Berarti kancamu garangan kuwi. Wong iki duwe trik dhewe-dhewe, Kang. Ora kaya kowe, Dik Santi. Iya, Kang Beribu-ribu bulan di langit hanya satu yang bercahaya. Beribu-ribu bintang di langit hanya kamu yang aku cinta. Dik Tenang, Santi, toh, Mas. kamu kalau aku ibaratkan kamu adalah sebuah mobil, Heeh. kamu seperti mobil ambulan. Lho ke ambulan. Aku sebagai supir kita kan bersama. Dan Tidak di akan situ adalah terpisahkan. mayit-mayit dua itu kita angkut ya sayang Iya, ya. sayang. Ya. Kowe dadi apa? Aku jadi supir Kowe ambulan. Ambulan. Ngangkut mayit kowe loro ki. aku mayit. Ya. Oh, tak wedeni kowe nabrak wit. Mati sisan. Deni we yo. Aku tek bongko terus. Kok ora urip ngono lho jane. Ora usah mbok Ora ibarat. iso semulur, Wong wedok we. zaman saiki ki ora perlu rayuan kaya ngono kuwi. Lah piye? Langsung Piye, Kang candak Mas? tangane trek, Heeh. ya ta? Heeh. Musik. Ngono. Yo, ngono Piye, lho. piye musik piye? Delon-delon ki lho, Sik. ki lho. Madhep rene. Jajale piye ya, Mas? Madhep aku. Iya, sayang. Itu. Makasih, Dik. Iya, biasa yo, Mas. Ngono tok. Iso apa ora? Emang lo mampus. Emang lo bisa? Keluarga sirik. Napa? Napa kowe tok ngidi-ngidi aku? Ki lho Mbak bojomu rupane kok Ya. dawet. Ketimbang rupamu kaya cendol dawet. Kowe nyanyi apa iso? Paling yo I was yes. A minor, Mas. Ayo wayahe iso. Jajal iso apa ora kaya kowe? Iso, Pak. Ojo Iso. kalah yo, Mas. A minor, jreng. Oh iki to. Hayya 'alas shalah. Kuwi adan. Aku seneng nek kowe emosi kok. Ngapa? Aminar ki lho urung. Sik tau. Aminar sakira Mas, Aminar. Ngopo awak dhewe biyen kepethuk? Kok ngrusuhi ae to kancamu. Yu. Bojomu yu cencang yu. Mangani Kok tanduran ana yu. kaya ngono. Mangani tanduran iki. Yo gak lah. Iki penari latar kok penari. Ngopo awak dhewe biyen kepethuk? Kalah weton. Yen Wis ora disetujui. ati Ora sida iki dadi. sing diremuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk, jare wong tuamu wetone ora gathuk. Gathuk asale saka tela. Moto ngantuk iku tambane Apa? Alah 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 gethuk asale saka tela. Yen ora petuk atine dadi gelo. Hei. Oh, keluarga murtad. Kowe laknat kowe. Kowe ngelokne wong kok murtad. Urusane apa? Jare wong tuamu wetane ora gathuk. Gathuk Asale saka tela. Ayo Dik, penak Dik, ayo Dik, Dik lah. Ben padha kocloke ya. Apa? Asale saka tela. Yen ora petuk atiku dadi gelo. Iki tukang ngendang iki provokator ketok iki. Iki lek ketipung ramune kene ra nyanyi lho, Mas. Jumali iki ngregete wong ya suwe-suwe. Aja kalah to, Mas. Ya wis, jare wong tuamu wetone ora gathuk, gathuk asale saka te. Kok ora mbok gambeli belas. Jare morale mbok nabuh Jarene ra Jumali. oleh. Ketoke sampean intimidasi karo aku ketoke. Sentimen. Aja milih lagu kalah weton kuwi kan wis gak oleh. Lah terus piye? Sing mesra Deni Caknan kan yo akeh to. Misale sampean muni sayang. Wis roh bayi mbok waraya. Bayi adoke gak ngentekno apa-apa. Bayi tabung kok. Sayang. Lagumu ki lho. Sayang. Ora. Deni Caknan iki. Sayang. Lah, ngono lho. Sawangen. Kuwi Deni Caknan asli. Yo, Tidak Deni Caknan KW kok. goblok ngeyel. Sayang. Sayang. Hei, rungono ki lho sik. Sapira Mas? Ngono. Sayang. Sayang. Dalem sayang. Sawangen rembulan kae. Sumunar. Sumunar. Nyawang. Nyawang aku ro kowe. Senadyan Senajan wong tuwa wong tuwa rong marung. rong maringke. Sing kene, jawab. Sapi. Sapi to, Mas. Sapi ngerokol kowe. Sapi-sapine. Lho Pak Didi aku dudu sapi, Pak. Kowe sing ora menjiwai. Nek aku muni sapi kowe terus. Ngono, mosok kalah karo wayangane Pak Didi. Iki mau lakone apa gak ngerti? Lakone apa? Taman Safari. Kok iso taman safari kuwi to? Lah saenenge kewan metu kabeh. Ayo nyanyi, Pak. Ayo nyanyi. Oke. Sabar, sabar ya Dik Santi. Oh. Dadi dagelan penak. Iya. Mak-mek ngene iki ndane perasaane dalang ya. Kowe ra. Aku ki sing bayare ra tau ndemek ngono kuwi. Lah ijol apa piye? Sakmene mbane sing paling rugi sapa? Sapa? Pak Kades. Nyapa to, Pak? Iso nanggap ra iso ndemek. Pak Indra to? Heeh. Alah gak mungkin wani. Lah nyapa rek gak wani? Lagi wedi karo Bu Lurah. Lambemu. Ayo ditajake setunggal tembang. Heeh, senengane masyarakat kene. Oke, apa, Met? Ayo yes. Oh, ayo yes sing nggonku mau ki liyane kok, So. Duh, dewa-dewa gedhe dawa Iso gedhe dawa. Teke sapa? gadahane maratuwa. Eh. Kowe ki aja ngawur. Ngawur ngaji. Maratuwamu cilik. Ya, tak pluruti, tak Odoti. Suwi-suwi mundak gedhe. Iki ya nyambung, iki ya nyambung. Keluarga jorok tenan ki. Nganti kaya gulu kendi. Dik Santi, Ya, toh, Pak. kita adalah keluarga yang solehah dan soleh. Tidak boleh nyanyi-nyanyi seperti itu. Tidak boleh jorok ya, Mas. Hmm? Ayo nyanyi yuk. Yeleh. Nyanyi lagu anyang-anyangan. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Anyang-anyangan. Ayo. Kayak paringi ral ngarep ya, Dik. Sak ya, sak rambahan kowe, sak rambahan kene. Oke. Yo, ayo Mas. Ini dia pasangan saya sehidup semati paling prat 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 prat. Ure aku. Sebuah lagu bersama Cahyo Nuswantoro. Cahyo Nuswantoro. Kang Mas kowe. Aduh to. Iya aku. Sing aku to wae. Yo sing tak sayang. Oh. iya. Sak piro mau? 1,5 meter. Kang Mas kowe sing tak sayang ra lilo aku kudu kelangan. Nimas musti kaning ati dongaku siji tresno iki abadi. Teteske ya. Ah, kowe sih ya. Oke. Spesial kandangan bergoyang. Goyang tipis-tipis, so. Luar biasa. Sika. Nggih, macange Mbak Limbuk. Piye? Suka parisuka tasih kalajengaken melih. Heeh. Niki sampun kalih pesinden. Ditanjake melih. Sinten menika? Nuli. Oh, Mbak Nulik. Nggih. Ugi niki kathah pamundutan nggih wau. Iya, Napa mawon Pak menika? Ah, menika sugeng dalu Mbak Cangik nyuwun tembang Gelang Alit Nggih. Ketaman Asmara. Oh, nggih. Mugi warga Kandangan tansah kanugrahan karaharjan. Oh nggih saking Sarwa Parfum nggih. Sarwa Fahum. Sarwa Parfum. Ngobes. Ha iki. Tulisane ngono kok. Ha nggih menika wonten napa melih? Wis kuwi tok sementara kuwi tok. Niku mawon. Wonten bebunge nggih. Iki. Nah. Nggih. Pun mboten usah. Coba nulik bejo meneng ya. Yuk, monggo Sepote. wonten diajeng ayo nulik yo. Hey hey. Hey, hey. Hoi. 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 Gundul-gundul macoyo. Apa kabar saya? Baik, Bude. Loh kok bude piye ta? Ijek enom. Kuwi lho, Mbak. Dek ingi piye saiki lali ngono. Nggih, Aku ngapunten. ki apamu jane? Lah. Aku mung sampean dipegang-pegang karo Susi nang atiku jane sakit. Anu, lah ya sabar mesti kan iki nang masyarakat umum. Tapi ya ora iso kaya ngono. Status saya dhewe apa genahe ngono lho. Ndek ingi piye lah mu ngomong karo aku. Ah, kowe Bocah di- saiki mang kowe karo Susi tepegang pegang tangan. Kowe Mang wis tenan, ngomong nang ya. mburi to karo aku mang. Engko Lah karo kan- aku, engko karo aku to yang duwite ning ngarep. Iya. Lah kok saiki ganti wong sampean kok. Eh. Lho sampean ngomong kok jelas to Mas. Ngono kuwi. Maksude kuwi awake dhewe ning gone tempat umum ya ta. Milik umum dadi sapa wae. Awake dhewe kan status lagi gendhekan to dadi Oh bener kowe ndek iki bar nyolong kathoke Mbak Nulik ta. sumpah ora. Allah. BH. Tak tapuk. Iso BH ki. Mbok ya sing apik sing Lah ya, genah sing dikenane. Ora sayang, aku ki tetep Aja ngono padamu. kuwi. Ngono kuwi gak oleh Mbak Susi ngono kuwi. Kuwi aku mang nek mburi lho ngomongnya, kok berarti karo aku saya karo Susi. Kok iso ora oleh ngono kuwi aku. Salim. Ora. Engko Ora Mbak Nulik tenan aku sebagai sahabat dan temannya Komet. Genahe Aku yo piye? merasa sedih. Ora masalah to, nek kowe mbok pek, ora masalah. Sing ape ngepek yo sapa? Ora sayang ora. Kok aku mbok weh-weh. Iya gak. Diknane tak lapi kene. Heeh. Kene tuwelone meletek-meletek. Mosok iki jane rai apa Ora. sawah kok telothok. Tapi tenan Dik anu Mbak Nulik sampean kudune pas padha karo Komet. Soale mau berangkat sampean dirasani. Aku. Sinden Nulik kuwi neh melok Ngono sampean muni kaya ngono. Oh iya, ora. Sumpah aku gak tau ngrasani gula lambene. Sinden Nulik iki walah lek kadung ngomong ra nek mendeke sikile dawa sisih ngono. Biyen saiki wis operasi. Dah aja ngono kok. Kuwi nek Tak tuwapuk. Mboten sayang. kuwi lek kadung ngomong ra nek mendeke idune muncrat kabeh. Komet ki lho, Mbak. Ngomong ngono kuwi wong irungmu dhewe ya ora bener kok iso ngelokne aku. Ancene irungku rada rong dina ki ora bener. Aku dhewe krasa kuwi. Matur nuwun Dik. Tapi tenan nyuwun sewu Bapak Ibu, ini ki lek upama dadian tenan. Kowe iki jane kaya anake to piye jane kok so. Upama dadian tenan, wah apik kowe. Alah. Tak jamin rong dina lumpuh kowe. Kok iso lumpuh? Lah sing wedok kaya wah. Ki upama singa, musuhe curut. Lho kok aduh ngono. Lah wong kowe ketok lemah ning ngarepe Mbak Nuli kok. Bareng gak kene singa kene. Haina. Lah nek kowe wani karo Mbak Nuli tunjukkan keberanianmu. Apa Wong Nulik sing lanang kok. tak wedeni? Wong lanang mah anggap sepele to piye? Ngono no kowe. Wong lanang Wani. Eh? Sampean wani karo aku, Mas. Ngomong nek wani. sapa sing ngomong? Aku kan mau muni wong lanang ngono tok. Piye to pertama? Goblok e lho. Ngene keadaane. Ngene, kono lho. Nulik. Nulik. Larang Bramang timbangane Lombok, Lik. Larang wong lanang timbangane wong wedok. Iki ne munggah amben, Lik. Oh, kematine ora kaya biyen kowe. Ora serok, ora sotil, Lik. Ora kudu melok, ora kudu kandel. Iki lho rupamu koyok bokongku. Eh, kok bokong endi kok kene iki piye? Ngono. Ngene iki apa duwe to kowe iki? Kena aku duwe kene gak. Ora tak goleki ra temu ngono kok. Goleki kunci pas sih. Kok iso? Lah kae mbok dilene ning ndi? Ya mangga nang kono to. Gak pindah. Ora ya pojokan kaya belek. Jajal dicek to, Mbak, ning ndi? Umume salak pondok ya sakmono kae tak goleki kok cuwilik to. Kaya kelengkeng. Jangan bilang seperti itu. Itu sudah privasi namanya. Saya nggak like, Gak suka. nggak suka. Lah gak suka ya karepmu nyatane ya ora enak to. Umbar-umbarke kok wong wedok. Maju. Dikira aku gak wani e. Yo, kira aku wedi kok. Kira aku wedi. Lah ya ndang. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu? Apa Rik? Lik? Kok coba ngene ne. Aduh. Aku dikira apa ora wani sampe apa rupamu? Enek tak cilik-cilik awake dhewe sebagai percontohan. Kok mbok ngene-ngene. Najan kowe wani-wani Lik. Oh, madhep. Senajan to aku ketok wedi pertama, tapi dodo Apa? tidak bisa aku biarkan. Dodo. Ora enek. Apa, eh? Nek awakmu gak air. Gak ngene we. Aku ora ngene kok. Ngene ngono. Adune kowe sing games e kok so. Bintang tok. Ayo ndagake kono piye diapakno Mboten kuwi? ngeten lho napa menghibur kandangan nggih. Aja selingkuh ya. Mboten. Tenan ya. Ora. Sesuk nek karo Mas Didik neh Iya. kan kita ketemu terus. Mas Didik kan los iki. Kaya bintang tamune ya mek awakmu tok. Ayo wakil ya. Wis ora tetep budal. Nek munggah panggung gak oleh karo Susi, gak oleh Iya, ya. iya. Pokoke karo aku ya. Iya nek awakmu sehat terus ya. Ya, maksudnya teko Pengen ke pasanganmu loro pengen. Enggak, maksudnya kan kadang masuk angin apa. Enggak sayang. Iya iya, aku tetep karo awakmu ya ampun. Komet. Hmm? Tenang ae. Ya apa to, Pak? Sing ning omah tak urusane. Oh, aja. Tak urusane tenang ae. Ini sayang. Saiki menghibur. Lagune napa Mas Didik? Iki mangono pamundutan ke Taman Asmara karo Gelang Alit. Ki wedok apa lanang to? Eh? Wedok apa lanang? Lah nek wis jam 12 Niku mawon apa oleh ganti mboten? Manut awakmu. Oh, nggih. Niki mau permintaane anu Antarja. Heeh. Apa? Sing ndek ingi. Sing diingi. Heeh. Heeh. Apa? Sing Aduh, Antarejo gitu. Nyapa to kok nyawang aku sing kaya temane percintaan dingi to. Ayo jelas. Oh, sing Mumpung aku dikoyo ki ketemu debamu iki. karo Komet. Oh, iya. Cintaku. Lama loh kita gak ketemu. Aku Lagune iki percintaan antara Temane aku dan percintaan. dungane ora enek apa-apa ya. Wis muga-muga selamat. Aku kok gak yakin. Wis to. Lagu ini spesial untuk kamu, cinta. Wah, Yo. wis mulai luluh hatine. Yo. Wis mulai alus. Yo. Serang omet. Cahya Nusantara. I love you. Kaya to. Gemes aku. Aku ya gemes. Ayo maju. Oh, maju, Siti. Maju. Ayo cinta. Aku Ya apetite apa to? aku ora nggo jamu. Cahya Nusantara. Kaya lagune Yoko. Yo. Bibi Lum. Apa Yoko? Eh? I love you sayang. I love you too. Lagu percintaan. Luar biasa. Buat warga kandangan semuanya. Aku seksi ya, aku seksi. Wingi teng jero samudra ing Jawa Seh Kidul sapi ngekisi perpawane Nyi Roro Kidul. Nyi Roro Kidul. Lagune padha karo wonge. Serem. Jumlah goreng ombak gede kasapu ning angin. Gunung pindah gunung cukup. Berbawane Nyi Roro Kidul. Ha, Nyi Roro Kidul. Ah, Nyi Roro Kidul. Kareto kencana India Ratu mabene awang-awang. Ayo. Cahya ning jaman apyor semburat pindha blaranging jagat. Dewa Tirta wantahe amu Munendra Prataruna panggah alabuh negara. Sora lirik gamelan Jawa hanggiring jengkaring ratu samudra. Cintaku joget dong. Jumlah goreng ombak gede kasabut ning angin. Gunung pindah gunung jugruk berbawane Nyi Roro Kidul. Ah, Nyi Roro Kidul. Ah, Nyi Roro Kidul. Luar biasa. Kareto kencana Intian Ratu mabene awan-awan. Cahaya ning damar apyor sumburat pindha blarenge jagat. Dewa Tirta wantahe amu. Luar biasa. Wonge serem lagune Nyi Blorong. Nyi Roro Kidul. Ayo kan. Piye cintaku kesan dan pesan. Jan meser, mesra kok meser. Ya ngono ki madhep syuting to, Mas. Bapak Ibu. Bapak Ibu, setelah saya nyanyi bersama Nuli, pegel-pegel saya hilang. Makasih Mas Nur. Kuwi Mas Ya Nur udah, tukang tombo. Terima kasih ya cinta itu ungkapan kasihku padamu. Iya, iya. Ya wes. Bayu sama gedandul. Mulane aku ki jek penasaran. Apa? Antarané lanang karo wedok. Iki ndelok-ndelok jame. Jame piye? Pokoke anggere go enek jam 12 mang wedok. Oh nek wis kliwat jam luweh jam 12 bengi. Dadi yo lanang. Tapi luar biasa sindene jenengan niku istimewa sedaya, Pak. Pilihan. Ya. Ya apa ora, Met? Pilihan. Delok to, sampean sawangan siji boko siji. Siji-siji. Iki sing kok kene, ketok sumunare. Heeh. Iki upama mbok ibarat apa? Buah. Buah apa sing kene iki? Apel. Apa? Apel. Apel tok ora sampe apel. Apel karo apel beda. Oh, beda. Nek apel lokal. Karena apel lho. Apel lho impor. Oh, berarti niki mbake buah apel impor. Impor sing bungkusan ngene kae sik bungkus maneh. Tegese apel kuwi piye? Apel kuwi rasane ya enak, kulite abang-abang piye kira-kira. Oh. Buah larang. Lek dikonceki, wah lah ya sir. Rupane piye? Putih. Lek dicokot, dicokot kelenyem-kelenyem legi. Wah. Lah nek sebelahe niki? Sebelahe pir. Weh, pir. Pir. Pir ki apa tegese? Buahe bersih, heeh, dibungkus putih-putih nerancang-rancang kae. Lek dikonceki seweger doh, rasane ces ces ces. Seger ning badan. Iya. Sebelahe Mbak Santi. Sebelahe bareke pisang Ambon. Weh, tegese dawa. Dikoceki pelan-pelan. Seret, kulite dawa, dipangan kelenyem rasane legi. Ning gorokan piye? Ya halus. Sebelahe enten Mbak Susi. Mbak Susi umpama buah nu sing larang kuwi leci. Buah apa? Leci. Leci iki tegese apa? Ketoke njabane ngono kasar. Kasar. Tapi nek dikocek rasane legi putih serit. Teko tenggorokan piye, Mas? Walah rasane ya klenyet-klenyet ngono. Sebelah Mbak Susi. Wiwin. Iki umpama buah no kates. Kok iso kates? Kendang gak kowe nang ngiteraken mawon. Ngentai senengane. Kene ngomong kates karo Maksudnya kates ki piye to, Mas? Kates impor. Kates impor dari Amerika. Yo, weh, lek dioceki piye? Sawangane atos ning gembuk. Pas dicokot piye? Nyes. Teko tenggorokan langsung bablas. Gak mendek. Gak. Wah, perkara saking enake. Yo kuwi kan melancarkan peredaran pencernaan. So apik. Sebelahe menika wonten Mbak Nulik. Nulik. Ibarate buah apa, Met? Buah murbei. Kok iso murbei? Sak dalan-dalan enek to kuwi. Sapa sing gelem ya mek. Rupane piye? Buahe warnane piye? Abang kaya stroberi tapi cilik. Cilik, bareng dicokot cetus. Alah kecut. Wonten Mbak Nulis sebelah nggih menika wonten salajengipun Gambiem. Mbak Bodeng Gambiem. Kaya buah apa, Met? Piye to, Sen? Lah nyapa? Mosok enek buah model ngene iki. Ya aja nyepele lho. Kabeh wis diibarati, Pak nggih. Oh, ibarat kali gawe kono ya dicandra no. Nyun sewu sing tasik nom-nom ngene iki ya ora apa-apa dienggo buah-buahan. Heeh. Menika sampun sepuh. Ya ora apa-apa ben ketok adil no ya Ya ben adil ben padha. Yen dicandra buah apa? Rambutan. Tegese rambutan? Njaba diwut-diwut. Bareng dionceki coklat. Kok iso coklat iki? Nek bosok kae. Lambe mau upama. Wah ngene lho Pak, apa enek wis ngomong to aja diibaratno buah. Kok iso rambutan bosok iki enek to piye kok. Lah wong milih buah kae yo ndelok-ndelok mothok ape kulaan sing bosok. Oke. Monggo ingkang gadah buah. Coba. Saiki digawe duo iki ya. Iki duo coba. Nggih, iki. duo, duo. Heeh, iki jenenge Indah karo Rere. Intan Rere. Indah, Indah, Indah. Sapa? Kupinge Indah, bos. Indah, Indah. Wah, kuwi pirang-pirang dina rada budek to. Indah kok iso Intan. Monggo, monggo, Mbak Intan. Indah. Mbak Indah. Rere. Yo, Yo, sepot itu. Ayo, Kuswanto. Woi, woi. Oi. Oi. Coba persiapan aba-aba saya ambil alih. Ngali. Ngali. Bali kok ngali-ngali piye to iki? Lah, Bali. kantane. Komet dan juga Endah. Siap, Kruk. Siap iki ora PBB ora? Iki mbok kira Agustusan. Sayang agak mundur sedikit sayang. Iya sayang. Nanti kecipratan darah. Ciprat apa? Geteh. Siap, Kruk. Komet, mata ke depan, jangan mendilok. Hadap kanan, hadap kiri. Kruk. Mohon izin, Pak. Ada apa? Rainya mana? Agak ke atas. Kok teng dhuwur? Kowe ngerti apa, Met? Kowe weruh apa? Wis pas ki. Enak apa, Met? Enek sumber. Sumber apa? Sumber. Cara buah-buah apa? Iki mau gak krungu ya, we. Piye? Iki wong per. Apel. Eh yo kowe yo apal ngono. Kowe iki mbok yo sing apa ki ngerteni sing wedok to. Lah mbok Kowe jenenge ra sopan. Wong sing wedok ngadeg kok kowe lungguh. Lho, iki wis pol. Wis pol to. Pon. Mas, Dalem sayang. rumasanku sampean biyen gak ngene iki lho saiki kok balik-balik kok malih sakmene. Aku dhewe yo bingung. Tugelane nang ndi to, Mas? Wong kae diopeni saya tuwek. Modot aku gak. Saya puret. Ya Allah. Kowe ngerti? Piye? Kuwi yo iya. Saya cilik tak tapuk. Oh iya. Wong pancen kowe mbok golekno ngene wis sengaja to. Sengaja Ben aku piye? ketok sepele ngono to. Ya ya wis. Kene mbok pek kowe, terus kene mbok tukne aku ben Dek ketok gak ngene. gelem e, Mas karo aku. Aku awakmu kono aku mau. Ya ora apa-apa, Dik. Engko nek aku Awakmu gelem Ngene to, wis. Mas? Kowe Yo. tak bantu dina iki. Ora iso, wis karo ki aku Wis nek duwe ora, anak wis iso ora. dhuwur. Aku anope. Ku aku karo kono anakku sak mini-mini. Ora apa-apa kok nek ngedusi ayo kayak empro terus. Ayo ayo waduh. Kok ngedusi lah nek dolan nang guritan dientekno garangan anak ya. Ya anake pitik to piye? Mas Komet iki yo ngenyek wong anak-anakmu sakmene-mene. Aku lho rong tau mbok jajal. Heh. Kan anake sakmene-mene. Lho, sik saiki nggen kowe. Sampeyan ki ya tawa ae. Alah iki Lah Kang Mas Jare rong marep jajal. kono, aku nu ya wis kono-kono lho. Aku ki pembantu dulurku sik. Berarti kowe karo kene. Ya. Engko urang-urung kowe ya njaluk aku. Lah nyapa? Njaluk masalah diurutno mbek medis mah. Jelas kowe ra duwe keturunan kowe. Lambemu. Ora tok. Ya carane disembung. Disembung. Disambung. Enak sing nganyori ibuke lho, Mak Erot ngono jenenge. Ndang. Piye iki? Ayo kono yang digaduh. Ya kowe sik no. Piye, Mas? Aku gak piye-piye. Gak kerasa piye-piye, Mas? Urung. Aku nek karo ngene-ngene iki aku wis entek loro lho iki mau. Sore iki mau. Wareg. Mulai saka Mbak Susi terus Mbak sopo mau lali aku. Lho sampean ki Mbak Nuli. bojoku lho, Mas. Lah, Kok iya. koyo ngono lho, Mas. Sampean lali ya karo aku. Lah iya aku ndek bojo kok ya glethak-glethek to. Kok wis telung glondor. Susi ki sapa? Alah Susi cah kono kok. Lah Nuli ki sapa, Mas? Asline bojomu ki aku lho, Mas. Nuli bakul degan nggone pantai kidul lho. Lah kok mau rapi? Ora dirabi ndek iki terobsesi ndek pacar aku ndek bojo aku. Duwe anak, duwe Ora, anak. duwe separo ndase welek. Lah karo Susi duwe anak apa ora? Nek karo Susi gung. Karo Ojo sampean. sampe ya, Mas. Ojo sampe. Karo aku ae gaduh ya, Mas. Enak. Sampeyan nek golek wong bagus akeh, wong sugih akeh. Heeh. Ning golek wong setia kaya aku tanggung jawab iki angel. Dik. Kalau Mas bojone setia lho, Mas ra kaya Setia ki ora usah kondo-kondo. Justru nek wong ngomong setia kondo dhewe berarti bendina selingkuh. Lah ujune sampean lho. Lambemu. Contoh, biyen nek wong seneng ngene ya ta. Ya. Aku wis mari saiki tenan. Ah. Dadal kok di, Tibake. "Eh Mas, penghormatan." Oke, pisan ki ndak ya. Ya ngono. Lho, lek wong ngono kuwi terae ngono Mas, biyen ngene, tapi suwe-suwe iso ngene. Tobat. Ora. Ya terus? Biyen sak gelas saiki sak galon. Oh ya nemen. Dik, Dalem. nek awake dhewe aja gelem kalah karo keluarga sijine kae. Awakmu dhewe lan ndasmu. Lho kok Piye? ndase piye to kok iso? Saiki Piye? tunjukno kelebihanmu. Aku Ngono. pengen ngerti jogetanmu kaya apa, Nduk. Joget. Yo egolanmu kaya apa? Ngegoli sampean. Iya no. Oh. Mas, ketibunge paringi, Mas. Oke. Dung, tak dung, tak dung, Yang tak endi dung. goyang-goyang. Contonono Mas. Ini, Dik. Contonono piye? Krungu Suarane blendeng tum mbokmu, tum mbokmu. Nontone joget-joget goyang-goyang tung tung gentak jreng. I u i u. Lho, Kok elek ngono to, To? lho, urung ki nek sing maniki ki apik. Jajal kowe sing nyanyi aku sing joget. Contone ngene, Dik. Yo. Iya. Krungu suarane kendang tum mbokmu, tum mbokmu. Biasa. Penontone joget-joget goyang-goyang dung dung gentak jreng. Ihu ihu. Kowe nek patah-patahe. Patah-patah no. Kepangan kowe nek trimo kowe. Loh, ketok iki cilik ning egolane, Dik. Yuk, pesona cinta, aduhai, tunjukkan pesonamu. Oke. Ready. Mundil, Musik. musik, yo. Hek. Alah alah. Krungu suarane kendang. Mbokmu, tum mbokmu. Penontone joget-joget goyang-goyang tung tung gentak jreng. I u i u masuk. Sampean kok nyawang kono ae. Iso nggonmu, nggonmu kaya pring kok. Mas aku kene-kene iso lho, Mas. Aku luru ora beneran kabeh. Aku luwih penak lho Mas ngene. Iya. Piye cah iki Mbah genteni Mbah? Kok genteni mbah piye to kowe iki? Lah iki ora iso sing halus piye? Aku iso Mas, Iya. aku iso. Sampeyan iso kaya ngene kae? Iso. Jajal, ya. Jajal ya Mas. Krungu suarane kendang. Penontone joget-joget goyang-goyang dung dung gentak jas. I o i o. Goblok. Lah sampeyan malah rene. Kancane. Wis ambil posisi. Sepurane, Dik. Waduh. Sampeyan pengen karo aku. Tergoda ngono jarene Kowe setia. setia aku mau ngicipi sithik. Ya toh, terbukti toh. Iya toh. Lah iki wek kowe dek kowe sing ning kene. Lah nyapa kowe modele nyawang kok terus bubukan ning kono ki Lah piye? iki to? pasanganku nyapa? Yo. Kowe nyapa? Ya kudune aku yo iya no. Yo rene kowe karo aku. Ayo, rene pisan. Lho, iki kaya yo Iya. Kowe mau aku cilik ya. Hah? Tak pegat. Los. Los. Bocah ndek kek sampean seni dalem Madhep rana, saya. madhep rana. Madhep Aku jajal sing gedhi, Mas. Oh iya. Eh ta. Heeh. Upin ipin menglah. Iya kaya upin. Betul betul betul. Pantes, Mas. Eh, tak tapuk. Seneng meneng guyu. Iki Ipin iki Sarpin. Mas lah dhewe kaya angka 10 ya, Eh, Mas. ayo mau. Ayo. Ayo. Krungu. Krungu suarane kendang tum mbokmu, tum mbokmu. Penontone joget-joget goyang-goyang tung tung gentak jreng. I u i u. Sing lanang lho dek. Ngene. Modele oho. Ayo Mas, tunjukkan pesonamu. Ayo kowe nyanyi. Kowe apa iso? Lha iki lho ketoke sepele tapi le gede kan le. Alah kuwi bal Lemes. Eh? Kudu lemes, Mas. Dik aja mbok teblek kene. Ngarep no. Ya engko. Ngarep yo ngelu. Ayo. Krungu suarane kendang. Lho. Oh lho. Apa enek sing lanang pe ditekek dibatek kok ngguri iki piye to iki? Mesrane. Mesra piye pe mbok dipateni to piye kok iso? Tak kira lek arep ninggal aku. Eh, siluman ketonggeng demek-demek kowe iki. Laki-laki sama Eh, saja. baleni iso. Krungu suarane kendang. Tung mbokmu, tung mbokmu. Koncoku goyang-goyang kaya glugu. Hei, glugu, glugu. Ora nek patah. Blas. Dari isi. Iki lho, iki lho. Bisa kaya iki mau. Ayo, Dik, buktikan kelebihanmu, Dik. Krungu suarane kendang tumbokmu, tumbokmu, penontone joget-joget goyang-goyang tutup kentak dak. I o i. Ki piye to? Ora iso. Pak Didi, ayo. Loh, Pak Didi dalang yang mbok kon joget iki piye to iki? Ora. Dalang ki disepuhke ora oleh joget-jogetan. Ya ora apa-apa ngono kok nesu. Ayo langsung nyanyi yuk. Ana pamundutan iki. Napa, Pak? Saka Mak Fatonah bakul kembang. Oh, Mak Fatonah. Iki penggemar setia Cahyo Nuswantara ngersake ninggal katresnan. Heeh. Mak Fatonah. Iya. Walah kok cepet mau masak kok saiki wis bakul kembang. Kuwi Mak Tun. Ning digarap versi jaranan. Oh, jaranan nggih. Yo. Ya. Coba, yo Cahyo Nuswantara, yo ninggal katresnan duo. Ninggal katresnan dadekno aja, yo. Thank Yo Mas Toto, Mas Komet, yo artis yo. Oh, iya. Ben jumeneng kabeh. Ya siapno Mas. Siap. Yo artis jumeneng.